Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno mboten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi mboten sering banget, nggih sering tapi mboten sering banget. Niku menangi tabi'in, niki rungokno malih nggih, menangi tabi'in. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabi'in itu banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'lil khairat, yaiku selalu nglakoni kaapian. Jare Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ana wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nate disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti tu az-Zahrawaini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong khawarij itu roh, wong khawarij itu ora roh pangeran. Nggih Allah sing pangeran niku iku wong khawarij itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih iki. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna inna sina waktona. Gusti, kula gadah perjanjian mbek jenengan, setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung. Pokoke mbarno Gusti. La tu akhidna, ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja inna sina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gua bloke khawarid gendenge wong khawarid. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah di sepuro. Rak wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwi syarate setiap saat sering donga napa? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am, yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali. Nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah ku sepundi. Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Sampeyan saiki tak bedheki. Nak iso jawab lho, terutama sing soleh bodoh mesti ra iso jawab. Sing dolim jawabe bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta rondo ayu, pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal ya, bojone wong ora ana peluang halal.
Lho jelas wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rondo ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak pangeran hakikat ora ono sing roh. Tapi nak digodho ruhin wong elek tau mondok mubalek, perhitungane anak dipondokno utawa diwarai salat. Terus ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat tapi pengen ngerabi kan ya ono prosese, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan, masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalo godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalno. Kowe ngembar wong fasik godho ya ora mungkin, mergo potensi ape produksi wong fasik. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Padha jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyariatno wong soleh dadi bupati, iku ya ora mungkin, mergo parek syubhat, parek haram. Tapi kowe ngembarno wong gento-gento sing ora salat, ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ta ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Mu'in diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR soleh ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim jenenge iku ra nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Harus sing tau darani suwap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten niki hukum. Ayo sobat nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasifin naru maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang aja sampai salah. Nak salah rata aku murid ning swarga. Nggih rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut ruhin. Katanya ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim. Nak disuap bela ruhin. Artinya nak ruhin bayar 5 juta dimenang no ruhin. Nah aku ora bayar. Tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim itu nyuap apa tuku kebenaran. Sing darane nyuap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap. Iku musibah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang ora usah presiden, ora usah bupati, lurah mon lurah. Ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan, penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah, ruhin, santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Mu'in, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing darani nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mek napa? Jihad. Lah nek ngono misale bojone ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime anak ora mbok tebus ratakno gen bojom iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap wae repot. Paham ya? Lha nggih nek bojone ruhin diculik terus ruhin kon bayar. Misale ruhin bayar, mau bayar aku haram iku jenenge apa? Ora, ya ruhin bayar iku ya tuku kebenar. Tuku napa? Kebenaran. Nah kecuali ngene bojone wong terus ruhin bayar iku akokno bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dhuhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong saleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane
melingkar. Mulane disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gedhe meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sebuti, contoh gampang, ana wong penggane itikaf ning masjid, bedina wiridan. Jajal sampean tes wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan nu badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sebuti serabekno nak seneng padha seneng." Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki nglahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Padha senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliya wa hasabiya fatwar bidzati din taribat ya dak. Lan kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi ini tukang dalil gitu nggak etika ya tapi ra tukang fatwa lah tetep clear. Jadi beda nyuap ambek Badrul Mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Muin kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar iku jenenge jihad. Sing darani nyuap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suap. Ar-rasi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar. Lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing saleh lah njaluk dhuwit. Dadi saleh mangan napa? Saleh. Iku perkara nang niku. Ora iso nak niat ya sing kiai sing saleh-saleh melok bayari ben sing saleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi aja geman nak fatwa iku hati-hati. Dadi wong saleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulane Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa, iku nantang sunnatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabiin, Abu Bakar menangi tabiin, karepe istiqomah wong terus ra tau salah blas, ora gak ono sing ning swarga. Terus ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina didakoni wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nak ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih auzu. Lan kula niku pede nyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti. Jenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung, kudu langsung niki. Lah iku mulane Nabi begitu bangga sampai ngendikane Nabi, gak ono Nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita wis bener digo tahlilan rame-rame, tapi ora dijiwai. Nah iku sajane wis bener. Ayat iku hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawan itu hadis sahih. Jadi ku luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am, yo tak turuti. Mulane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nu eling kula de kanca niku setengah anak kiaian, kiai tenan mbah iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takoki lho ki anake iki oleh kurang ajar karuan. Dekne pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedhe perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran. Wa in kana khobisan fatahhiru. Kurang ajar. Dadi dekne akhire iso duha jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran wis perjanjian jare wa in kana khobisan. Pokoke sekali mboten bener Gusti jinan bagian nyucekno. Lah dene alasane pede, ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen melarat saiki sugih, wa ing kana qalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem.
Tapi cara kula ana benere. Daripada kowe yakin donyam suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahir. Ya agar ora haram sing vulgar kaya adol wedokan, adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuceni to iki. Lha iya to cara fikih lan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing isih kena diubah iku kan mutan najis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksude iku ya sing rada nyrempet lah subhat apa sing tapi nek aine najis kan. Lah itu kurang ajare nganti ngono dene niku. Wis macam-macam. Ya kerja misalnya kerja teng percetakan, ya macam-macam ono wong nyetak Quran, ono macam-macam. Tapi yo kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam, gambar purna macam-macam. Aku takoki hukume yo merem Gus pokoke. Iku order. Lah kok terusno mun kodho pangeran Gus wa ingkana khobisan foto hiru jare diasem. Paham gitu dadi eling-eling. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Lha iku apa-apaanan. Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan. Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah. Wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dongane nggih wa kafir anna ya atina kabeh mayit masya wali sundul langit didongane yo ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawaz anhu. Tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah Gusti niki apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodho. Gak menangi zaman Nabi. Jadi karepe donya iku ideal. Wong ora tau napa salah. Lan umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten ate wedi. Citra jatuh, pemenah itu masalah muruah. Malah ra wedi blas. Kadang kan nonton kiai wati-wati gak pantes disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat ora pangeran. Sing pangeran Allah sing dihukum. Kalau riyen awalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar sing kiai-kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lah piye? Aneh Gus. Wong alim biasane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodho nyok wong alim to. Sesuai mikir. Padha aneh kok nyok alam. Kan dekne wis ndarani aku alim Gus dinane aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Sebutin bodho nyok Allah wong alim. Kabeh nabi tak terangno. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik iku ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala wale zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes. Kiai ning dalan-dalan iku akal-akalane kiai ora ana Qur'ane. Tak jamin iku ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar jenenge. Cuma anak menafikan itu keliru wong ayate jelas illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale sono fatwane wong bodho, alamate kiai ora tau ning pasar. Terus mbok ndel. Lah terus akhirnya wong jagal mbek nabi mergo nabi ning pasar. Iku mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodho. Lho tapi nak ora soleh lho, orang soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho karuan gendho kan ra ono wong ngandel. Lha iku riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal kuwi aja geman ngono. Mas aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa ya ora iso.
Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa ora usah dicita-cita wis kasil dosa. Lha apa mbok cita-citane wae. Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang saleh yo repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kula nggih nate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno wong seneng dosa. Tapi ora krana fatwa aku, sedurunge ngaji aku ya wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan, bahwa semua orang mukmin itu ikhwah, disyaratkan kita sepakat nak dosa iku ora dadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Paham ya, nak dosa iku ora dadekno wong niku napa kafir. Wow, kaya misalnya suap menyuap kudu yakin sing darani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yang ngono kan. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo ndeloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho demenan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu ruhin iku pengen ngrabi, geleme dirabi nek dikek dik 1 juta. Ana gento ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Lah ora. Lho nek ya rugen ora iso diarani nyuap, mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Seperti fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ono wong salam tempel ning kiai rak dosa. Mergo nyuap. Ya ora ono ngono iku agar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuap ku hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Jadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg wajib mbok dukung. Waktu mbok biayai, wong saleh iki biayai. Nak nganti kalah selain terus tawan bunuh diri ya terus. Paham gitu eling-eling. Kula kok mboten ngalalo suap mboten, sampean keliru nak rivi suap mboten, nak suap tetep dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak rivi napa? Suap. Sing darani suap membayar merubah hak dadi batil. Batil dadi napa hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno, lha kowe bayar iki jenenge gak nyuap, tuku barang napa hak. Lah cuma hakimnya secara hukum syara itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni dibayar. Paham ya? Jadi kudu proporsional. Saiki mboten. Kabeh kuwatah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya ke jadi PNS juga sama. Misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi. Umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan barang misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan lho, syaratnya tenan nggih demi hak, tapi nak diminasi PD ya mbok ora iki cerita nak bayar demi barang hak. Niku kuwatah riyen zaman sahabat. Lah nang ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal ditutuki ngene-ngene terjadi Bilal. Kenapa mbok tutuki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang hak. Mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono cah cilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakake. Iwan ya dituku. Cung. Manuk tak pek, ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh. Oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke diculno. Jenenge nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa Emprit. Ya wis akhire diculno. Lah berarti Umar nyuap ya ora iso mergo demi kebenaran.
Paham ya? Jadi saiki jelas gitu. Jadi tuku barang hak niku angsal. Nggih tuku barang hak niku napa? Angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair. Penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa? Wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ra disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike. Disuting agak loro tapi. Penyair tak critani iki, kula niku hafal syair-syair Arab. Mergi kula kepentingan tak nggo maknani Quran. Ku nak darani wong elek iku nak ngibaratno wong elek jare kabak rotin nakarot hadi. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misale ana tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hadi. Koyok taek sing dicocok tletong lho, taek kok wis elek. Ijek dicocoki pitik. Wis koyo opo elek. Larian itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekik uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkeme elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawukiya bihil irdu. Kalau jawab apa lafadnya? Khairul mal mawukiya bihil irdu. Api-api duwe iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kayak di tonggo kecangkeman, arabu kayak duit kecangkeman, gak buat servis kan cangkeman. Senajan contoh iki wong fase kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi loro ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang dikei duit. Wong kudu janggal, ganggai wong saleh ngekeki preman, gak betah cangkeme. Lah itu mulai dulu. Lah ngono ya ora nyuwap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api dhuwit sing nggo nutup cangkem napa elek. Lah ngono iku ya ora suwak, paham kula baleni malih ngono iku ora napa? Ora suwak. Paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gedeng wong saleh mboten nggih. Nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham nggih kita hormati. Kula lan salaman ya tak cucup, tapi nak mulai fatwa tak lawan. Aja kok pepeh. Lho Gus jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula lho nyucup mergo jenengan tuwa, nak fatwa tetep tak lawan. Ngloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan diluntrungane, mboten karuan apa? Lha iku hebate Abu Bakar ya. Beliau itu wong saleh, mboten nate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih sumasta kamu beliau gugat jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih saya kutip ya, dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu. Terus kata beliau mensifati orang fikih fa hadza qasin lam yazuk qalbuhu tuqa. Wa hadza jahulun kaifadul jahli yasluhu. Itu masyhur. Di dunia ini identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau enggak sufi ya faqih. Kamu jangan jadi salah satu. Faqih adalah orang sing qasin, itu qalbuhu qasin, hatinya itu keras, atine atos. Lam jadu qalbuhu tuqas, gak ditakwa blas. Wong faqih ora ditakwa blas, gak di empati blas. Tapi orang sufi itu wahada jauh ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atas atine sitok geblek dari Imam Syafi'i itu. Kena protes berarti Imam Syafi'i aja protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini orang faqih. Kalau bapak nyontohkan tuh gini. Orang faqih itu punya aturan, misalnya kalau ruko tidak begini enggak sah, sujud kalau enggak begini enggak sah, sholat kalau tidak begini enggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir, misalnya ada orang desa terbelakang, misalnya di pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu, misalnya nobatkan. Enak wae wong fikir melok nobatno tapi tahu-tahu bilang ini sholatnya enggak sah, rukuknya enggak sah, Fatihahnya enggak sah. Jare sing sufi. Wah semane nobatno ora iso salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan. Ketika ngawal si ajudannya tadi salat, enggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa salat ala kali Joko ya ono Fatihah mau meneng tok. Sitok sujud tok. Jadi ini sitok atas atine ora gelem bina tapi muni rasa. Sitok goblok ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atas saat ini. Jadi, kamu jangan jadi salah satu itu.
Makanya kamu aman karena kamu tidak sufi ya, tidak fakih. Makanya nggak masuk, nggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak, fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya tidak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri itu memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali dia mau ngaji fikih. Kenapa? Kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya, sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan usisat tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu dibina. Itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning nggon kula, Gus, donya wis rusak, sementing sakniki wis ngatah-ngatahno istighfar. Memangnya kita bisa diistighfari pangeran, di sepuro pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kok iso di sepuro pangeran ketika kowe sugih zakat? Memangnya kok iso di sepuro pangeran wis kere ra nyapu masjid teko Jumatan, bareng rokoke diusep-usep ning pojok masjid bar mulai. Enak wae. Ana keran coplok wis dibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Ndak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe kran, misale ra ngono urun masjid ya nyapu-nyapu, sing sugih urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak? Dunya mbok anggap rusak terus kabeh dhewean. Menengi sampean kedhewean neraka ra tak baturi ya ngono. Ndak bisa, sufi seperti itu ndak bisa, tuh kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah kowe esuk tasawuf, awan wis rondok ngene. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab risalah Qusairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang kayak kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih, napa? Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak? Jadi sufi itu maknanya sidik-sidik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya amanat pengiran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya enggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak enggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu. Kan ada mobil yang lain itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya 2 atau 3 lah biar enggak nyindir. 3 atau 4 lah. Ketika 4 ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang 4 itu, goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama 1-2 orang, 3-4 orang? Gampang aja cari alternatif. Terus tapi kan harus lewat pemilu, kudu ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Rokin jokno dadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dekne piye apa ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh dene. Lamun langsung dibagi-bagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasarkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, nggak pernah dipasarkan makhluk. Bahkan kiai mati pun nggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal, agama jalan. Wali Songo orang-orang pilihan meninggal, agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasarkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong larat kabeh? Ndak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Ndak. Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ana kecewa mbek makhluk itu. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ana pegatan sakake saiki ora ana sing lanang. Banyak orang pegatan terus untuk bojo luwih apik. Bojone mati sing wedok malah makmur akeh to ora. Makanya pangeran nanya manusa iku entek-entekan. Allah nate ngendikan gini Mas dalam pegatan. Unik ngendikane pangeran. Ya rondok manekno wong pegatan. Wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min saati. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. Wa iya tafarraqa, jika 2 suami istri bercerai, yughnillahu kullam min saati, bahkan satu-satunya per 1 dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur. Dan kenangannya untung pegatan Mas dhisik aku untuk bojo sing dhisik wis. Aduh, selemu goblok. Enggak sing lanang karena bosen dijudisi yang nuntung saiki di bojo konak bojoku sing dhisik. Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang. Dengan yang lalu mau ngerutut tok, banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun di demo. Coba kita ini kan mulai dulu anggar di pemimpin di demo. Kok cek urip pantas di demo kan es mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikerwiti. Kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora
Ya coba 66 Pak Karno dikritik, Orde Baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizatnya Nabi ku ngaji. Jare masyarakat kon mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry Potter. Jadi Nabi ku mukjizat kok mulang. Mulang iku mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng. Mat, caraku nabi-nabi dhisik ku ditongkat apa mat. Dadi seru apa? Seru main seblak pokoknya seru lah. Nabi sempat tertarik. Ya kepengen ditongkat tahu Nabi wah. Kita ya sangar lah apa. Dadi nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat ngono ana sing nglawan blus terus kecemplung segara. Kan ya seru lah misalnya ana wong Yogya macam-macam tutuk terus likuifaksi do tenggelam kan seru lah apa? Nah, jawab pangeran lucu. Dia matke jok tongkat, gampang nak masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat. Memang samu tongkatnya Nabi Musa terus digawe dikei mori terus dikei minyak ya ora dijupukno wit diketokno memang samu. Wong sing hebat ku sing nyekel dol ora apa. Ya jajal tongkate Musa tak kena kowe. Iki ora ana pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong di tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkate iku tenan nak oh sing sakti ku sing nyekel dul ora kok perkara tongkate. Nah cara wae dhisik sono HP Nabi Musa, HP-ne Nabi Musa ya luar biasa cara dhisik. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengen jawab pangeran unik. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Matke kok gak eling. Apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sikhroni tazahar wa qalu inna bikullin kafirun. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman. Ya tetep komentar dari tukang sihir. Padha wae. Nggo mukjizat ora padha wae. Wong nak trep berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis nggo kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya Surakoyo zaman Mbak Arwani, Mbak Zubair. Memangnya zaman Mbak Arwani wong Kudus ngaji kabeh. Wong saku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misale kula ya kadang ya wong komentar. Gus Bae ora koyo zaman Bandur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Bandur Salim apa wong ya ngono. Engko bapak zaman Bandur Sam apa ngono sampai zaman Basunan Bunang misal. Ayo jajal. Masa wong Yogya misal saiki ora koyo zaman Bali Maksum Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh. Ya ndak juga kan sak rohku kiye nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku pancet wong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian mujizat kak Nabi Musa jawab pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Apa zaman Musa terus do iman mat. Padha wae engko masuk go tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae mat. Gak usah mujizatan mulang wis enggak ada. Lho kula lho mau tawani pangeran mukjizat kok sing karya Musa. Kula mboten purun. Ya perkarane kok malah lucu. Nabi kalor ngidul kok tongkat. Nabi Musa itu tongkate biasa kan, sing kondang ku wonge. Lah saiki ejek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Swabet terus likuifaksi tutup swabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Iku aneh-aneh wae. Makanya penting, yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kan, ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalur akeh. Alim yo iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat yo iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ya ora tau muni lho umpama aku di dhuwit ora dadi wali muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah alim syaratnya hafal Quran hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen ae milih ndi? Apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya elinge pangeran sewengi tapi sesucine keliru.
Masalah didik anak bojo keliru karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah kok aman. Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak ono sing darani wali. Ono darani wali ono salam template. Wah apa-apaanan. Ngan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali ndek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam templek terus nggak malam merek rokoke Ruhin. Misale rokoke apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat, piye yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere, wah kowe padha wae wong alim kok kasut to. Dekne kasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah sewengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu sewengi ning masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib menghormati anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus saya Allah dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sungi di masjid, mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anlillahi khumusahu wal rasulullah 1/5. Ada yang tanya lagi, was'alunaka anil makhid. Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kathah lalu tak kasihkan siapa? Yas'alunaka madza yunfikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba, jika seseorang terkenal wali itu paling untung udekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Kowe cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan di hadil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis ndonga, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya, iki halal, iki haram, iki salat begini enggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fa'iduna wa mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah insya'a ajaba wa insya'a la. Kalau Allah mengendaki ya disebadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba nabi diutus jadi nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu wudu. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, cong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali. Baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesyirikan ke kesyirikan.
Terus Nabi datang, nggak boleh megang isaf dan nailah, harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya, sahabat itu dulu nggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita tidak sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang isaf, nanti kalau di marwah pegang nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan inna sofal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam enggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang enggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Apa? Aturan main. Lho kula wingi pasaran wingi niku kula mucal napa sampean tadi. Kula mucal Minhajul Thalibin. Karangan Imam Nawawi. Kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali. Nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah kula tak wamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Wong belajar wae ora kok njuk ndongakno slamet. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi njuk ndongakno slamet. Wong isi soe ra mesti slamet. Iki rong iso apa? Ya iki kula badhe numpak sepeda motor ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain haji mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat aku loh. Jadi orang sing wani. Agar mereka haji, Gus kula badhe haji supaya sah piye Gus. Tak ulang. Tak ulang tenan Gus. Selain tentu belajar di manasik. Paling tidak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik ku dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat kiswah Ka'bah itu mulat tohah bitib. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji marungge kalau gitu terus donga nangis. Belum nangis servisnya akeh. Ini apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing juk donga sugih iki nangis tenanan oleh nyangone luweh akeh. Nah, cara bapak nangis itu seruwet zaman. Serasa nangis-nangis anak dadi kiai. Pokoke ulang nak ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat yang marah ini uteknya ini marah. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ono wong ra iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ar-Fatihah ar ya kabeh itu ono urutane. Lah itu lama. Jadi makanya Rasulullahnya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika awan nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran tuh yaslu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yaslu alaihim ayatika, artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum, artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina, artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak sarang yang idolakan saya itu, Gus saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang amini, karena doa jenengan mustajab. Ngaji sik, nah ngaji kok tak dongakno, nek eling nek ora ya wis. Ya guys, oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau enggak salah pas itu di Mekah deh. Ngulang Bukhari guys. Kula ngaji Bukhari pinjen. Ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng arep multas. Kula donga wis sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedunyane. Amin ya, amin. Wah. Padahal di antara mereka ketok ana sing donga pengen rabi, berkata wis tuwa. Ayo kula dongane ya Allah. Ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng
Nabi purun mulang, purun nopo-nopo teng masyarakat. Wes iku tok amin amin pun bareng. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing-masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, wong dene jorok penyerot. Dadi Ruhin luwih pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang enggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai. Berapa ribu juta orang yang enggak bodoni mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid sudah jeleng Allah tok terus gak jelas ilinge itu perkara apa? Lu kalau itu selingan enggak apa-apa Kang, ya 1 jam, setengah jam. Liyane iku ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau boten sakit ya nyewa kan ono wong nganggur-nganggur ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku wis gede larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya misale mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro. Malah jare bangun kiai cilik iku tak bangel sugih. Kok nak kiai gedhe wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik iku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit nek kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmune ra ngontapi akhirnya ya wis tok kono wae makome tok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi enggak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu itu biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf, ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf kecil-kecilokan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak kecil-kecilokan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa.